aja kok nek ngono lho iki. Lho, wah, jalan dia. Kok jentok cekel sikile kan? Hah? Jalan cekel sikile dia. Dicekel apa nih? Sikile sing mau koyo. Cekel. Kayak mau lho. Hah, tak cekel. Hah. Ya. Wah, mantap. Lah karek delotok rumah saku. Lah iki lek tak cekel sikile mending. Lah ngapa? Lah kae. Kasih berakros. Dicekel sih. Kamu dengan ini pacaran ini ya kita sekarang N. Lah nyapa ki waeku saiki ya. You Yi gandeng tunda. Love you.
Leru mikir sing dicekel leru. Iki lho mikir iki lho. Ya kuwi. Ora kuwi gimana sih to? Iki lho, ya iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem masyarakat Kutu Wetan, bila panjenengan sedaya mawon rawuh wekdal mriki, kula doaken panjang umur sehat selalu. Amin. Bila masyarakat mriki bibar maghrib kula aturi genduran nggone sotik. Apa duwe rasa gendoran luwih sotik iki? Oh iya. Masyarakat mriki kula aturi lek gendange isik juga dhewe mawon. Ora apa itu Mas Randy. Masyarakat Kutu Wetan sotik, kamu ireng. Sotik. Kamu ireng. Masyarakat Kutu Wetan iku masyarakate tumpleget loh jinawi kompak lan perangat-perangate sedaya pinaringan sehat selalu. Kompak muri-muri budaya. Muri-muri budaya, Mas. Ngendi to liyane Kutu Wetan sing reokan ramene kaya ngene. Paling rejo ya Sur. Lho iya ngono. Tepuk tangan sedaya mawon. Lah kaya penonton jalan. Punjere reok. Punjere reok iki ngene. Ponorogo. Heeh. Omonge biyen enek reok obyok iki asale saka Asale anane saka Kutu Wetan karo Kutu Kulon Surya Alam. Heeh. Jadi sing paling tuwek ning Kutu Wetan. Enek. Ya, Oh, layak kan mang yo ngomong-ngomongan karo kuwi ya. Bupartin lho. Ya, lama itu. Riwayat ning kene iki gone pepunden sedaya Mas Dendi. Nggih. Pepundene mriki gone tiang-tiang sepuh lho. Dirawuh Mbah. Para-para sepuh, Mbah Pur enek, kabehane Pak Wahyu enek, Mbah Pri enek lho. Komplit Sedaya komplit sedaya rawuh Mas. Mas. Ya. Iki awake dhewe. Reyokan iki. Reyokan rejo. Heeh. Dicepaki jatil ayu-ayu. Heeh. Ning kene enek sitok. Enak sitok Mas. Ndi? Sing urung disebutne Ndi? Bos Brambang opo ya? So, mau enak lepas ganangan loro metu Brambang lho. Enak to iki. Enek Bos Brambang ya. Tiang endi? Oh, kae lho. Jate istimewa. Guwu di dhewe klambi. Oh. Aja semakut kowe kudu siap menghadapi lawan kadung lenuk lah banyak buah. Aku ngetokne Bros Bambang sing teko anu apa kulkas 7 pintu. Kulkas mau kuwi kok iso. Iki bahasa Bos Brambang. Bos Brambang. Ah iya. Ya kadung. Nggih. Ya. Mboten sarepot-repot. Ya. Nggih niki. Iya. Suwun. Kula badhe tanglet jam Brambang sak kilo piro? Sak kilo piro? Brambang sak kilo regane piro? Karo promosi ya. Piro? Wedi lho wis. Ayo wis. Sekecil. Kemre. Oh siap Bos Brambang. Mari tepuk tangan Bos Brambang. Wes, tepuk tangan Bos Brambang. Dhewe yo kan. Awake dhewe kancane oke. Lah ngono kuwi. Tak dongane Brambang iso laris. Amin. Tak dongane usahane saya gedhi. Apa nek wong iso ya gedhi. Saya gede pol. Oh ya. Bu, jenengan mau pelatih pembareng loro to? Karo Gano to? Cacah joget jenengan nek iki. Nggih. Wes kok bu. Mboten apa-apa. Ayo. Karo butuhne dolane.
Iya tak? Setuju Ren. Parono sih. Tak tung gelap ngono. Ket pitu. Ya. Oh. Ayo bro. Au. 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 Ya, bro. Wes terbukti lho, masamu kadung ngedreke sekoke mental kabeh. Ini terbukti lho, bos brambake Mas Jos. Ya ora. Kuwi teh orek. Ora kabeh lho masamu. Kok iso? Kuwi iso golek. Alah iso. Nek ngomong kene jatuh semono mbane ki enak masamu ya. Aku golek dhewe. Ayo, Mas. Ya, masih bersama artis dari Pasar Ikan. Aja kok nek ngono lho iki. Lho, wah, jalan dia. Kok jentok cekel sikile Ren? Hah? Dia jalan cekel sikile dia. Dicekel apa nih? Sikile sing mau koyo. Tak cekel. Koyo mau lho. Hah, tak cekel. Hah. Ya. Wah, mantap. Lah karek delodok rumah saku. Lah iki lek tak cekel sikile mending. Lah ngapa? Lah kae. Kalau segera cross. Dicekel sih. Kamu dengan ini pacaran ini, Ya. kita sekarang N. Lah nyapa ki wekku saiki ya. You, Z, gandeng, Hah? tunda, love you. Enggak keren loh. Orang. Kamu dengan ayah jika masuk, Ya aku aku juga bisa. Jangan apa jenenge jadang nyeritain.
Tadi minta ya. Iya. Aku itu deh. Siapa gue? Aku karo kowe malam ini sore di Kutu Wetan kita akeh. Ya. Gue langsung di. Gula sama kuih. Ayo. Ayo bayar. Saking ayune protol untuk kabeh. Mas Yos. Lah jeramu golek sing luwih koyo iki kok iso. Rumah saku. Kuih kok Mas kuih masuk. Lah kuwi delokan lho, saking cantike jan meneh-meneh bayar. Untune tinggal setunggal. Milih ya sih kaya. Kita milih tenan lho mikir. Kamu tuh belum Hah? Kurang tua? Enggak toh, Mbak? Iya. Wis sing di ta. Ya kalau sing garane sing Joko itu kan saiki. Wis sing di. Sik. Satu. Oh, wangi. Casablanca. Oh. Remason. Loh.